Ing siji omah, Jasmine tengah dadepake ing jejibahaning pakaryan omah kang numpuk. Nanging kegelisahane ora dhewekan. Bu guru muncul lan ngomong karo Jasmine. Jejibahan iku diwenehake ben kowe bisa luwih ngerteni wulangan. Iki kanggo kabecikanmu, Nak. Nanging bosake jejibahan seje, rasane kok beban abot ning pundakku. Kanca sakelase Jasmine, Budi njajal ngrewangi ngowah pandangan Jasmine kang pesimis. Aja pesimis ngono, Min. Jejibahan iki peluange dhewe kanggo sinau luwih akeh maneh. Jasmine mikirake tetembungan Adit lan satitik saya satitik mulai sengkuyung. Bener uga ya, Dit. Aku arep jajal kang paling apik. Farid, kanca sakelase Jasmine kang pinter njero wulangan, mlebu menyang jroning ruangan karo buku-buku lan catetan. Ora suwe banjur, Farid kanca sakelas Jasmine kang pinter mlebu gabung jero swasana kang kebak sengkuyung. Min, aku krungu kowe rada kangenan karo jejibahan iki. Butuh rewangan. Iya, Red. Kayak aku perlu pira-pira pituduh, matur suwun teko Red. Ya, Nah, ngono apik. Saben sejejibahan padha-padha kerja bareng yen iku nggo peluang kanggo tuwuh lan sinau. Aku yakin kowe bisa karo kancamu. Jasmine, Adit, Farid lan ibu guru ngguyu cilik bareng sinambi bersiap-siap ngadepi tantangan jejibahaning pakaryan omah. Lan mengkono lah jero kolaborasi watara guru, kanca lan siswa. Saben jejibahan dadi langkah pinuju pangerten kang luwih jero. Nggih, teng mriki kula kalih rencang-rencang ajeng perkenalan. Tepangaken nami kula Jasmine Kailandianti saking absen 16. Kula dados Jasmine. Kula Jasmine kula. Jasmine. Nggih, Iya. Jasmine. Nggih. Mboten Mimin. Boten Min. sanes Iya. niku sanes. Iya. Tepangaken nami kula Safora Fatin Alfa Putri Widodo absen 3 dosa kalih. Nggih, Bu Gulu, leres. Bu Gulu? Nggih. Kula Bu Gulu. kula dados bu guru. Nggih, Bu Guru nggih. Nggih, pun. Pun. Kula niki. Nggih. Nggih. Tepangaken. nggih. Tepangaken nami kula Muhammad Nur Fauzan. Iyos. Iyos. Nggih. Oh, nggih. Anyar nggih. Nggih. Nami kula. Oh, Nggih. Iyos nggih nek manggil Nggih, kula. ada lapangan. Bakto brokan rujak nggih. Nggih. Absen kula 17. Oh, nggih. Kula dados video editor niki. Waduh. Nggih Iya pun sih. niki masih. Lah absene? Sampun. Ono. Nggih. Monggo. Tepangaken nami kula Aditya Hakim Bayaki absen setunggal. Pun ngenten mawon. Lho, dereng dados sinten? Dados sinten? Dados ya bi Adit niku mawon. Oh, nggih. Mboten Badit. Waduh, boten Mas. Sanes. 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 Oh, nggih. Nggih. Wah, bocah paling pinter niki. Ndak ketara pinter lho. Oh, alah. Sawi sak dhewe. Ya, boten. Tepangaken nami kula Muhammad Farid Madharussalam absen 24. Niki kula dados Wong niki. pinter. Farid Nggih. mawon. Wong Farid pinter mawon. mawon. Farid mawon. Oh, nggih. Nggih, pun cekap niki. Matur suwun. Wes kok udan. Kula kalih rencang-rencang saking kelompok pinter. Pinten? Wis lali. Lali. Pinten? Kira kinten nggih.
5 sakit. Eh, Gangsal napa? Ya foto Mangke, itu niku. mangke kula kali rencang-rencang spill teng ngandhap niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.